warahmatullahi wabarakatuh. Ujian mumpung isi waras. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Sedaya dulur mumpung isi waras, ayo ngibadah serta ne ikhlas. Tuwo enom podo mikiro, jeneng manungso mesti leloro. Yen wis loro banget susahe, badan apes eling salahe. Dek ngerasani ora berduli, ngamal bagus den lali-lali. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Sedaya dulur monggo do ngaji, gawe sangu besok yen mati. Perkara repot kudu den bagi, guadane setan ojo dituruti. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Sebab wong mati iku wis mesti, lamun orang ngaji bakal rugi. Ono kubur setengah mati, mungkar lan nakir podo ngegebugi. Wong tua loro wajib nuturi, marang anake den wulang ngaji. Yen ra iso pasrah mbah kiai, supaya membesuk bisa mampangati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma salli wa sallim wa barik alihi.